Para kadang menika tentu lodos gedhe babagan pambuka tata cara panggih penganten. Ngaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho wiwakseh wilasaning Gusti Ingkang Agung mugi tansah kajiwa kasarina wonten ing ngarsa panjenengan sedherek kula para saking wonten ing ngarsanipun para boten sepuh ingkang pantes kula geni ing ngarsanipun para tamu kakung lan putri ingkang hormatan sarta para kadang padha saderengipun sumangga sareng-sareng tansah kula dherekaken unjukaken rasa pujipun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit saking peparingipun dinten menika sedaya saged nyawiji ing papan menika kanthi bagas preparas letting sandra. Salat salam konjuk wonten ngarsanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun wonten ing dinten ati. Bapak Ibu korban kakung ingkang winangun ingkang kematan keparno kula arinipun sowan wonten ngarsa panjenengan menikawipun paman pegati Bapak lan Ibu Rahmat Mukitomo ingkang dinten menika nedya ndherekaken salah satunggaling darmaning tiyang sepuh inggih menika badhe dhawuhaken putrinipun Kusmaning Ayu Dewi Larasati ingkang badhe didhawuhaken kaliyan Bagus Surya Wicaksono putranipun Bapak lan Ibu Sino wondene urut roncening pipilaksana ingkang badhe lumampah ingkang pisan kaping kalihipun ijiling manten putri saking Paswangi kalajengaken prapaning manten kakung menika ketika dandan pasrah pun panampi sasampunipun pasrah panampi tumuli penganten kekalih badhe dipun panjenengaken wiwit saking kalangan kantal uji dadi Ranupada Bintur Binaya Purna menika wonten ing sasana menika badhe dipun tindakaken robongan ing atawisipun pangkon buku timbang tanem kata tidur bulan-bulangan unjuk tetoning porno robongan tumuli pamagati badhe pesan salah satu dari Buto Saroyo badhe papak pisan sasampunipun pisan mugi wonten ing sasana Jawa tinampi dening pamagati tumuli kaaturan lenggah wonten ing papan piniji kalajengaken Bapak Autokoro Sulman, Bapak Ibu korban kakung putri Sulman kita dipun tindakaken pambagyarja pasang kuno tempel bujara bruno ngantos panjenengan mekaten lampahe laksana kabar lampah angrantu laksitaning panggih penganten semoga panjenengan moderaken lenggah kanthi partu martikane manah sinapi tan laras gending nuwun matur nuwun.